Lagi mancing kok, Kang? Matane iki lho cetha mancing no goblok. Ya wis oleh urung, Kang? Cetha oleh ngono kok dadak takon goblok. Lah umpane cacing apa kuwi? Ayo cacing kok kon telo man. Goblok kuwi. Gondol ora? Wah, tekan takon wis iki. Jajal umpane diganti nggo kacang, Kang. Hah? Apa iki wae gelemangan, Man? Wah ya ora, goblok. Oh lah. Kan nyuk tenan kok man kowe iki. Woi, Man. Candak ra kowe. Napa, Kang? Can ngisen-ngisen ka aku tenan kowe iki. Lah napa, Kang? Mikir ora kowe iki. Ana apa to, Kang? Kok sajake wigati? Kowe iki can ra mikir, Man. Ngisen-ngisen ka aku. Kene tengok-tengok sik kene, Kang. Kepiye Kang ana apa iki sakjane iki? Kowe iki can ngisen-ngisen ka aku tenan, Man. Aku mau bengi krungu berita nek kowe iki mbundhetke motor. Padha karo wae nyukur brengosku, Man. Sinau. Wis sik Kang, sing tenang. Tak jelaske. Kowe alasan apa meneh aku langsung krungu saka Hani lho iki. Wis sik Kang, sing tenang. Tak omong sik. Omong apa meneh kowe? Dadi ngene. Aku wingi kan dolan karo Dik Hani ning Parangtritis. Nah, pas ning nggon tempat sepi kuwi, dekne ucul-ucul karo ngomong, "Kang Man, aku lilo. Duwekku sing paling berharga tok jaluk." Nah, aku kan terus mikir ngono kuwi, Kang. Nek seumpamane aku njukuk perhiasan utawa rasukan, menurutku kuwi ora barang paling berharga lho. Nah, kuwi kan terus njukuk motor sing paling gede ajine. Nek disate mesti larang. Nah, saiki salahku ngendi Kang nek ngono kuwi? Wedhus nek kowe mancen pinter tenan nek kowe. Lah iya. Nek ngono kuwi kowe berarti can ra kleru. Lah kepiye Kang? Ning fotone pas ucul-ucul isih ana ra? Wah ya tak gake nek kuwi primpen. Kondi, Man? Iki Kang saka kidul kono, neme sawah. Loh, sawah kok ditileki lor apa? Masuk angin. Aneh-aneh wae, Man iki. Wong kampung do tak ruri kok do meneng wae iki ngopo ya Kang? Hah? Kok iso? Mbuh. Tak ruri mung do meneng wae iki, mbuh. Nang opo ora ngerti aku. Oh, iki gagak gawe masalah meneh. Masalah apa kan? Ora mungkin soalnya nek wong kok diruri meneng wae kuwi. Ketok iki aku ya ora ndek masalah lho. Ya dipikir-pikir sike, soalnya kowe iki senengane nggawe ontran-ontran nang kampung iki. Ketok ora ono to. Masalah. Ora ono Kang. Wis yakin kowe? Yakin. Kok iso ya, Man ya? Ning le mururuanmu iki kepiye? Lah kururan iki masem ngene iki Kang. Balenono. Kuwi Lah cek kepiye? goblok tenan kok, Man. Lah kok iso Kang? Baleni nah. Wis positif goblok tenan kowe. Lah? Lah iki kuwi. Oh iya. Lali Kang aku nek nggo masker mau ki. Jan, mulane kok taruhe do meneng wae bono nggo masker aku ki. Ah.